kahangrasa sumbar mawa lindhu bumi gunjing kumaluda kundur gatok lome mbak banyu kanggo mambang kang teteki talak brata wonten sakmadyaning wana Krendayana iring wetan nenggih Sang Raden Samba Wisnu Brata ing Paranggaruda ing alamat apa Brata ngringaken baban Nawasanga wonten sak ngandhaping wreksa mandira nalika sewanten sumunar tejane anelahi pangejawanting wahyu cakrane ngrat ingkang nedya mider wonten ing akasa kedadak pangejawanting wahyu cakrane ngrat mrepek lan unggihaning Sang Raden Samba Wisnu Brata dadya kagiat putra Ndarawati wae Mulatmara sang bagus Permara remang swamya ngambrang kadhekarnaning kaswase neng marga malat gong miring sang kandha pasrat waja leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng Mboyapati Ndugamana ana sakmadyaning wana Krendayana ana satriya ingkang laku tapa brata teteki ana ing sakngisoring wreksa mandira Mboya Pangling putra Ndarawati iki Raden Samba Wisnu Brata panjenengan urun lagi wae kepanggih sawetara wektu iki lha kok cacahane ngedap-edapi kamangka ulun ngira panjenengane Raden Samba Muna wis lali kelawan kabeh perkara merga kewajibane ditinggalake nanging kedadak lak kok teka laku talak brata ning sakmadyaning wana Krendayana Samba ulun kang prapta ya panjenengan ulun ingkang jeneng kita gayuh ya ulun pangejawanting wahyu cakraning rat ulun ngrasa sartane ulun nyumurupi jagat sartane batin kita katon adem katon ayem tuwin katon jenjem mula kang saka kuwi ndak rasa ulun bakal jenak kang sarta betah ngemong kelawan jiwa raga kita marata diaki pidhangetna sabda pangandika ulun yen to jeneng kita wis kelaksanan nggayuh kelawan panjenengan ulun jaluk kelawan jeneng kita aja duweni watak drengki srei dawen panas ten pati open lan sak panunggalane aja ngegungke marang kabisanmu aja mbok gul-gulke kelan apa kang kita duweni yektine satya kudu
nglungguhi bawa leksana minangka satriya tama ingkang tansah njejeke marang bebener. Aja ngasi mengko jeneng kita lirwing kewajiban sak temah ndadekake rasa sombong ana ing saklebeting ati kita. Aja ngasi ya nggih. Ndak rasa panjenengan ulun mangerteni yen to jeneng kita kuwi Mboya Nyawang. Kelawan panjenengan ulun Mboya bisa mangerteni kelawan anane panjenengan ulun. Nanging ulun kira jeneng kita krungu sartane midhanget apa ingkang ulun ngendikake Samba. Kang mangkono ulun njaluk lawan jeneng kita. Marata diage wengakna lawanging batin kita, ulun bakal manjing ana ing nganggo kita Samba Wisnubrata. Katon lir genjang sang alis risang mawe kandrung sabaran katuluwu kerma yak mayek saking dias balewur wala jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat nggonku talak Barata teteki ana ing sak ngisoring wit mandira iki. Lah kok aku krungu suarane pawongan ngomong sartane kandha. Yen to dheweke kuwi pangejawantaing Wahyu Cakraningrat ya sing tak gayuh. Mejang dagik-dagik kelawan satriya Paranggaruda mejang okeh-okeh kelawan Raden Kusuma Kilatmaka. Oh. Lagi wae mingkem nggone mejang kelawan aku. Lah kok kedadak ana angin tak rasake angine saka dhuwur medhun. Ngliwati ragane Raden Samba. Wah, mbok menawa pancen iki sing tak gayuh, mbok menawa pancen wis kelakon. Wahyu Cakraningrat manjing angganing Raden Samba. Wah, ladalah. Ya, ora usah suwe-suwe. Gandeng wis kelakon sartane wis entuk marang apa sing tak gayuh, aku tak bali ning Prajanegara Ndhuwara kok. Tak maturna ngersane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna merga pancen tak sengaja, Nggonku lunga iki yektine aku ora omong, aku ora pamit yen aku arep nggayuh wujuding Wahyu Cakraningrat. Mesti yen to Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna ngerti nek aku wis kelakon nggayuh Wahyu Cakraningrat, mendah le ndama-ndama karo atmajane, mendah le tansah ngalem karo anake ya ngalem karo aku. Aku bali ning Prajanegara Ndrawati dideng-deng kaya kendhang. Sartane yen aku kelakon gayuh wujuding Wahyu Kanalindran mesti kuncaraku besok bakal ngungkuli karo Rama Prabu Kresna. Aku bakal mbuktekke sing jeneng tembung taruna ngungkuli marang bapa. Oncat Sang Wahyu Cakraningrat wau. Astungkara sidam sikaring bawana langgeng. Mboya Pati Ndugamana Raden Samba. Lho, sapa iki sing paring pangandikan karo aku? Lho. Ya aja kaget ulun iki pangejawantaing Wahyu Cakraningrat. Ingkang sekawit wis manjing ana nganggo kita. Ulun wis mejang kelawan jeneng kita supayane aja nganti jeneng kita
duweni watak sombong drengki srai lan sak panunggalane nanging jebul tinemune jeneng kita mboyana tepi marang darmaning satriya mula kang saka iku panjenengan ulun njaluk palimarma kita ulun mboyajenak ngemong jiwaraga kita sombo. Waduh ora pati ndugamana. Aku ngomong kaya ngono mau lah kok jebul marake. Ndadekake hawa panas. Wahyu Cakraning Rat oncat saka ragane Raden Samba. Wahyu Cakraning Rat. Aja mandeg. Kowe tak bujung ora pati-pati mandhegonku nguyak karo kowe yen to durung kecandhak sing tak gayo parat. Pating son tumilingan ngolati puspita met-met kang marani Mitaring tanah anon sakarwar siki Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angulata katingone caritane andalira sang Prabu sasra bau ing Mas Pati aran Pate Suwanda ambel kekek ugek sakdul lito mel penemban madu bronto sekawit ngawe wonten ngarsanipun para panakawane ngantos anak-anak kula wau kula seneni mergo telat le teka mengdo tungkul gojek mengdo tungkul ndangdutan
Giter sumilir. Wong canom kok wayahe canom seneng-seneng kok menggak-menggak senane ora. Jatro ya. Nyuwun pangapunten Penemban. Kula kapiji sowane wonten ing pertapan Ngringkin Putih kula nyadong dawuh Penemban, Penemban Madubronto. Ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat. Kakang Semar, wonten dawuh. Yektene nggonmu ndak piji ana ngarsaku ana ing pertapan Ngringkin Putih wektu dina sak mengko iki. Aku mung arep njaluk dawuh. Ana ngarsane Kakang Nayantaka mungguh kanugrahan ingkang wektu dina iki nedeng tak gayuh. Sampeyan gayuh napa Penemban? Kakang Semar, wonten dawuh. Aku entuk sasmita saka ngarsane para Jawata. Dewa paring wisik kelawan aku yen to aku kudu gayuh wujuding wahyu cakraning rat yen aran Wahyu Kanalindran. Mula kang saka kuwi anane aku ngawe kelawan Kakang Semar, aku arep taren kelawan kowe. Kira-kira yen to aku gayuh wahyu cakraning rat ya Wahyu Kanalindran iki kepiye Semar? Mareka den rayetna samunires eka balik ngong titiane gandayane Tresna purnama sasi kilar-kilar kilar-kilar semedyaning tengahing latar miring lintang Bima Sekti. Anek kula niku sarujuk kemawon. Sartane kula niku mathuk kemawon, malah kula seneng banget Penemban. Merga nuwun sewu. Nek sesembahan kula Sang Penemban Madubronto niku gayuh wahyu cakraning rat sinaosa mboten wonten turasing Narendra. Ning benjang sak tedhak turun sampeyan bakal madeg Nalindra lho Gus. Yo. Banjur seranane piye nggonku bakal gayuh kelan wujuding wahyu cakraning rat. Sampeyan iku pendhita kok. Ana sampeyan iku pendhita kok taren kalih batur, tarene kalih kere sing ora ngerti apa-apa kaya ngeten iki. Kula niki ming wong bodho ampun mang tareni. Nek taren nggih mang taren wonten ngersane para sesepuh ingkang langkung prisa Penemban. Tur kudune sampeyan iku pendhita, sampeyan kudune ngerti wong sing duweni gegayuhan niku kedah prayitna ngati-ati merga nuwun sewu tiyang kang gadhah gegayuhan niku pacobane abot. Mesti sampeyan mengke kesandung kesrimpeting lelakon. Mbuh abot, mbuh enteng, mbuh cilik, mbuh gedhe mesti enten pacobane lho Penemban. Pramila kula aturi supados sedaya menika ngatos-atos kemawon. Sampun ngantos lirwa ing kewajiban, sampun ngantos lena ing pangindha. Awit pacoban niku dina apes niku teng kalender teng tanggalan mboten wonten. Pramila nuwun sewu. Nek sampun madhep mantep niat sampeyan pengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat ora usah manggoleki, ora usah manguyak-uyak. Nek pancen madhep mantep tur resik lahir batine Sang Penemban Madubronto wahyu cakraning rat mengke tumedhak mriki piyambak lho Penemban. Mandi ucape Sang Lurah Semar Badranaya. Yata laruta saking kutha Sangkara kula Yanamutusa Sang Sri Astungkara sidam sekaring bawana langgeng mbasan panjenengan ulun marap ana ing wewengkon praja negara ing Wirata. Lah kok teka dadi ana sawijining pertapan
ingkang manter sumunar tejane nganti gawe sulap netrane panjenengan ulun. Ana pandhita ingkang laku tapa brata. Sajak lahir batin nggone gayuh kelawan panjenengan ulun, Den Raden. Ulun priksa kelawan sapa sejatine jeneng kita. Ulun ayem manjing ana ing raga kita, Raden. Lah niku to. Mangan jara lakuning angin guntur anggraning arga kura-kurne toreh kagiri kere arek bumi prakampita sadolama ngambak-ambak otan teras awor Kakang Semar iki dayane ngopo? Lah kok dadi ana angin ingkang mlebu ana ing anggane Bekar Madubranta. Masuk angin iku penemban. Masuk angin piye to, Gong? Karo plecek-plecek kaya arep udan kae. Ayo masuk angin, mbok menawa kilat ki ming bareng-bareng kok. Masuk angin iku pun gek kerokan mriki kula keroki ngangge pacul. Hus. Karo penemban Madubranta kaya ngono ra. Lah niku lho. Ngoten niku nek pancen niate sampean niku temen-temen kepengin gayuh kanugrahan. Cakrane ngrat utawa wahyu cakrane ngrat niku ngertos nek sampean niku yekti satriya. Ingkang saestu nuwun sewu. Resik lahir batine, resik njaba jerone. Pramila nuwun sewu. Sampeyan ora dadak ketayalan gayuh wahyu cakrane ngrat pun manjing wonten ragane sampeyan, Ndara. Meraina semupang yuang ngarana kadene traning uga rapuh sataning gila ringkane ora saketer neketong ning akong ler wuwu sing bene panca Astungara sidam sekaring bawana langgeng ora pati nduga mana jebul wahyu cakrane ngeret wis manjing ana ngangganing Sang Bekar Madubranta. Kakang Semar, wonten dawuh. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan merga sangka wejanganmu aku kelakon gayuh wahyu. Sedaya niku ming lantaran kula niki nggih ming tiyang bodho, kula niki nggih ming wong goblok, kula niki nggih ming wong biasa. Lah ora usah merendah mir, tablek sisan kowe. Kowe dimaturi nuwun ora ngucap padha-padha malah kaya ngono mah merendah ya truk ya. Heeh. Pendem sisan malah. Nek kowe iki gaweane rak ming sombong. Ora ngerti karo lelabuhan, kowe iki ora iso ngaturke matur nuwun, kowe iki anake ming ngegung-gungke karo kabisanmu, dumeh kowe iso nyaron cacane apik terus mathok rega larang wiarang mangkat merga alesan saronanmu jare saronan larang ndabul ya ora ngono mir ora ngono apa bocah ki nek lambene ndumble
Oh ya ora ngono kok terus dolanan cangkem ora. Ngeten niku. Sedaya niku janjane pun sampean tumbas, sedaya niku pitukane pun sampean tindake, pun sampean lampahi. Kanthi srana laku talak brata wonten ing pertapan Ngringin Putih. Iya, Kakang Semar ngaturke panuwun. Pun gek sikatan mriku penembahan. Lho. Sebabe apa ana kawan? Lah niku nuwun sewu wajane nganti ireng kaya ngono. Kowe iki jan sunggingane ngono ya Gong kowe ora. Oh, Pak sunggingane ngono to? Heeh. Kakang Semar, wonten dawuh. Ndak jaluk mingset manjing ning pertapan sajak arpana dayoh sing prapta ning kene ngestaken dawuh penembahan. Ayo Kang, ayo. Enten lawuh mboten mrika? Ana sakanane. Oh nggih. Pandhawa tata katimisaya Indri aksasara maruta pawana-pawana margana samirana lan warayang Pancabayo wisikan makulingan lima batu-batu Boya pangling iki pendhita tuwa. Mapan ana ing pertapan kene. Ndak uyak mlajare. Wahyu cakrane ora ndak bujung lah kok jebul tilmune mancing ana ing kene batu-batu. Kowe sapa penemban? Nuwun sewu menika mboten pangling dewaning Gudha Pangrencana. Menika pun Sang Hyang Permana inggih Sang Pandya Bathari Durga. Syukur yen to jeneng kita wis ngerti kenan panjenengan ulun. Kita kuwi sapa? Inggih kula menika pandhita ing pertapan Ngringin Putih mriki. Wondene peparap kula pun Begawan Madubranta. Begawan Madubranta inggih. Ndak sawang pelajare Wahyu Cakrane ngrep. Manjing ana ing Anggam apa pancen bener kowe ngregep Wahyu Cakrane ngrep saka panjenengan ulun. Lho nuwun sewu. Kula menika mboten nate ngrebat wahyu ning sinten-sinten. Kula piyambak ugi mboten mangertosi babagan Wahyu Cakrane ngrep. Malah paduka ngendika ingkang kados mekaten menika kados pundi? Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ora usah dadak jeneng kita ngapusi. Kelawan panjenengan ulun, kula niki ngerti sartane aku bisa mangerteni. Yen to Wahyu Cakrane ngrep manjing ning anggamu, tak jaluk wujuding Wahyu Cakrane ngrep menehna marang panguwasaning Pandya Bathari Durga. Pandya Bathari kula menika mboten mangertosi bab kawontenan menapa-menapa. Kula menika namung tiyang bodho. Kula menika namung pandhita limrah, pandhita sawantah. Ora sakukan bebangal tak ruda paripeksa kowe marat. Swamya ngambrengeng kadhe karenaning kasose yaning marga hamalatgung tumiring sang kanda wastratmaja lalu anggolate menungsa ratatanan
Ndak sawang pendhita tuwa ning sawijining pertapan sing riyot arep ambruk. Sapa kowe Penemban? Nuwun sewu menika mboten pangling menawi mboten kleru. Jengandika menika Raden Samba putra Ndarawati. Oh, menungsa ora tatanan. Ngongasake marang kewasisanmu keparet. Ngegongke marang kawaskitanmu. Ngerti karo aku, ngarani karo aku yen aku putra negara Ndarawati. Lho, menawi wayangipun kados panjenengan menika putra Ndarawati menika sampun cetha. Oh, lah keparat menungsa ora tatanan. Nuwun sewu Raden Samba rawuh wonten ing pertapan Ngringin Putih wonten ngarsanipun Begawan Madubranta. Oh, diapurmu to sing jenenge Madubranta. Inggih. Penemban, mangerti yo. Aku iki lagi wae mbujung wujuding Wahyu Cakraning Rat ingkang sekawit wis manjing ana ing anggane Raden Samba. Tumuli Wahyu Cakraning Rat oncat saka anggane Raden Samba ndak bujung manjing ana ing pertapan Ngringin Putih. Apa pancen bener kira-kira kowe sing wis krebut mangin jawantaing Wahyu Cakraning Rat? Penemban, gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang alis sarisang mawe gandrung. Nuwun sewu Raden. Kula menika mboten nate mangertosi bab perkawis Wahyu Cakraning Rat. Wahyu Cakraning Rat menika menapa lan ginanipun kagem menapa menika kula mboten mangertosi. Ora usah kowe kancangkem. Ora usah dadak kowe goroh karo Raden Samba. Aku ngerti. Mergo aku isih iso ngrasake dayaning Wahyu Cakraning Rat mapan ana ing pertapan Ngringin Putih. Ayo, gage wenehna Wahyu Cakraning Rat ana panguwasane Raden Samba. Ora mbok wenehake aja takon dosa ruda paripeksa kowe keparat. Lho. Lah menawi badhe ngruda paripeksa kalian kula nggih sumangga kemawon nanging kula menika mboten mangertosi Blaka Suta, kula mboten mangertosi babagan Wahyu Cakraning Rat. Cetha kowe ngapusi karo Raden Samba Kusuma Kilat Maka. Apa mbok anggap aku ki satriya? Cepete apa mbok anggap aku ora ngerti apa mbok anggap aku ora waskita? Tak ruda paripeksa, janji ora mbok wenehke, tak lebur pertapanmu Begawan Madubranta. Monggo menawi badhe ngruda paripeksa kalian ingkang abdi mati dening aku. Mas. Sambata. Nek pancen kowe pendhita kondang ampuh Sambata. Pendhita mung pertapane ming cilik wae kok le ngapusi karo Raden Samba ora kira-kira. Ayo. Mumpung isih sithik nyawamu, muni kowe. Sambata nang ngersane Raden Samba. Waduh Raden. Dosa luputipun ingkang abdi pun Madubranta menika menapa? Teka jengandika Raden damel ingkang abdi kauntanipun kados mekaten. Muniya, muniya. Muniya sakmu Darmaya. Delongkas wis rampung nyawamu Madubranta. Pandhita Kinarya Wangsit pindha kembang ngajaping tawang ing wala kok ora krasa Raden Samba nyuduk dadane Begawan Madubranta lah kok dadi ora ngrasake apa-apa. Wah mbok menawa ya wis pinesti kodrat aku nampa kanugrahan Karan Wahyu Cakraning Rat.
Angro sesumber mawa lindhu bumi ing ting ting tam pawap yo man yo man penake rege karo ngenteni Iwang Panjaptari Durga yo man pawap Pandita Kinarya Wangsit pindha kembang angat saping tawang yo man pripun Hyang Durga napa sampun kasil anggenipun pewep yo man gayuh wahyu cakraning rat kula nembe ngrungokke rege pewep yo man copoten batu-batu copoten kuping iki dadi sumpel watu niki senes watu yang niki genset niki nggih ngrungokke lagu asik je ngrungokke rege niki monggo niki mangagem niki sing sisih batu-batuan mbok yo coba bocane ora diturut yo man batu rusak ger ngapuni ngono ya ger wis tak patenane kamuni ngono wahyu cakraning rat gagar wigar nggonku gayuh kok iso Jeyang kamangka kula mun sumpah prasetya nek Lesmana mati raga kula dipun mangan bangsaning Bajul Paratsuk mula tatos bangsaning Jim kok iso ngaten direbut Pandhita Ngringin Putih Begawan Madu Branta oh abajilake niku henprete Mangapur-murahan
Tengarane ngajurit gong maguru gongso paman garba ruci anggir somboyi nembe katon timbulipun kula sawang dawah saking antariksa paman wonten dawuh mangerti aku ki yektine laku tapa brata ning telenging wana Krendayana dumadak anakku nggayuh wahyu cakrane ngrat wahyu cakrane ora wis kepareng manjing ana anggane Raden Sombo jebul tinemune bareng aku ngrasa yen to wahyu cakrane ngrat wis manjing ana ing ragaku wahyu malah loncat wahyu tak bujung lah kok direbut karo pendhita ngringin putih sing jeneng Gahan Madubranta rebutno paman Kakyatri sang kabeh ranguri nangkul hari nangkul kinempet kambet dosa ngretnaning bawana Ger nuwun sewu kados pundi paman sing ngandika menika dipun tenggo kalian ingkang Rama. Lho, ingkang Rama sapa? Koko Prabu Ndrawati nenggo kalian sing ngandika Raden. Pramila sumawi kula dherekaken samangke swanten praja utawi wonten ing kasatriyan ing Madukara. Lho, sak perlu punapa nggih paman? Ingkang Rama prapta wonten kesaripun ingkang paman ing Madukara inggih menika Kakang Mas Arjuna. Weh lah. Nggih menawi ngaten monggo kula dherekaken tumuju wonten ing kasatriyan Madukara paman. lir sapalting sun tumiling angolate
Puspita metementa kang marni ong mitring tanah anon sekawarsike Nun mangke Koko Prabu Sarawa Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pambagya Raharja. Yayi Arjuna ya. Prayoga sartane Raharja praptanipun Kakang ana ngersane Siadi ana ing kesatriyan Madukara. Inggih Koko Prabu. Kakang Mas Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah. Jelamprong tak tampa. Ora lihat pangestuku bae tampan wono Jelamprong. Inggih sampun sanget anggen kawula pundi? Kepiye Arjuna? Apa pancen Siadi wis golek syarat sarana kinarya ngupadiat majamu? Ya anakku. Ing Mlangkawati ya Si Abimanyu ya Anggawijaya. Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula madosi wonten pundi? Dunungipun Abimanyu malah sak mangke ugi ingkang rayi sampun nyawang kanthi permana jati. Abimanyu jagatipun namung ketutupan mega peteng datan dipun mangertosi wonten pundi Koko Prabu. Pramila gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun rawuh wonten ing kasatriyan Madukara. Pramila kula suwun kanthi sanget supados ginaken kaca paesan kinarya nyumurupi wonten pundi dunungipun anak kula punangka Wijaya Koko Prabu. Tansah marpamoring sukma sinuksmaya winayaya sepi siniman teleng enggal bu pambukaning warana tarlen saking liap layaping ngaluyup dereng ngantos parapura sampe mbal wacana kasaru pelajaripun Raden Samba lumarep wonten kesatriyan Madukara kadhelaken dening Sang Raden Arusetyaka karo kagiat pamadya Pandhawa mihanata Ndrawati wau.
ngapura-purahan tengarane ngajuret Gong Maguru Kongso tata kadya putula or panjriting turangga hesti lagi wae pun Rama arep goleki kelawan ana ngendi praptamu ana ngendi dunungmu Samba. Lah kok teko dadi prapta ning kesatrian Madukara. Eneng apa Samba? Rama Prabu mugi ndadosna kawuningan. Sakmangke oncatipun ingkang putra saking kasatriyan Paranggaruda menika ngupadi wonten pundi dunungipun Wahyu Cakraning Rat ngono. Iye. Tumuli kula mlebet wonten ing mengkon wana Krendayana. Kula talak brata wonten sak ngandhaping inggih menika Wreksa Mandira. Nalika semanten Wahyu Cakraning Rat sampun kalampah kula gayuh Rama. Kuciwaning manahipun ingkang putra jebul tinemunipun Wahyu Cakraning Rat oncat saking angganipun ingkang putra tumuli dipun rebut dening Mandrita Ngringin Putih. Inggih menika pun Sang Begawan Madubranta Rama Prabu sigra bala kang tumingal prangat campa kang samya ngadali pertate twileting kata nyanggung manguncang nete benjang sangat silati nyongat tali wos Setyaki ora kothekan mboten. Wah, bunggik yaene cenanangan. Nyun pangapunten Kakang Mas. Piye lah? Disawang kaya ngopo? Tak sawang aku tak weruh. Larapno aku ning pertapan Ngringin Putih tak weruh dapure sing jenenge Madubranta Samba. Monggo kula dhiraken Rama Prabu. Mangawa paksi manyura. Oh
pandhita kang kinarya wangsit benda kembang ngajaping tawang susu angin nganti nggone Astungkara sidam sikaring bawana langgeng menika kula nampi rawuhipun Nalindra mbuya pangling menika Nata Ndrawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna syukur yen to kowe landhep kelan Nata Ndrawati lajeng ingkang wingking menika sinten nuwun sewu kula dereng mangertosi menungsa ora tatanan teka ora mangerteni kelawan lelananging jagat lan curing bawana penemban apa urung suwe lehmu dadi pendhita apa kowe ngaran Begawan Madubronto kula menika sinuwun mboten wonten kalih nggih kula pandhita Ngringin Putih sang penemban Madubronto layak to layak kelakon ngrebut wujuding wahyu cakraning rat saka panguwasane anakku Samba Wisnubrata Koko Prabu menika kala menapa mbuh Bagong malingna Arjuna ngaten layak to layak iso ngrebut wahyu cakraning rat saka anakku Samba lah bagus muwe meh ngungkuli karo adhiku Janaka Bathar Sang Abimanyu Grobyak kaya apa kaya mau Marekoten prayetna semuri rese bali apa ya kaya mau ki mah bingung ya aku ora ngira babar pisan jebul Abimanyu sing dadi Begawan Madubronto cah edan cah bambung cah gendeng dadi pendhita arep gayuh wahyu cakraning rat ora Marjuna kula nyuwun pangapunten wa Prabu Ndwaraka kula nyuwun pangapunten wa iya ora dadi ngopo ingkang bakuke kelakon gayuh wahyu cakraning rat wae ora dadi ngopo inggih Rama Prabu iya Kakang Semar malah mapan ning kene hai. Nggih, sinuwun. Kula niki nderekke Ndara Abimanyu ngendikane ajeng gayuh wahyu cakraning rat tumuli sesingla pendhita Begawan Madubronto. Nggih, Ndara. Ora kok dadak salin wujud pendhita barang. Menawi kula wantan kados mekaten kemawon kula dipun dukani kaliyan Rama Arjuna. Iya apik, iya pinter kowe. Iya pinter kowe Abimanyu. Inggih Rama. Kae ngapae tring Gurbiak iki? Ya wis yen mangkono. Yen to pancen wis kelakon nggonmu gawe wayu cakraning rat Abimanyu ya ndak kanthi kumpul nersane para Pandhawa. Monggo Prabu kula dherekaken wae.
ora tatanan jebul Abimanyu to sing dadi pendhita kae mau ya. Yayi aja takon dosa. Sesuk titi wahyaning mangsa kala Jawata matedhake kanugrahan tarebut genti kanugrahanmu parat. Yoman mewep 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 Yoman wah anak ngestinoid mewep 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 Sringastina Maha Prabu Duryudana Dwarining sun Warakutara Warakudara anakmu Abimanyu ngrebut wahyune anakku Lesmana Mandragumara wahyu cakraning rat tak jaluk wah nyok manungsa ora tatanan Werkudara ditenono wahyaning mangsa kala kanugrahanmu tak rebut parat Pandhe Bima kang simanade tur sasana kang malawan saya akeh Kurawa sing ora nrimake anane Abimanyu nampa kanugrahan wah sebelah kembaran saka kene bukti bamu barat sing muni kari dheweke dicowok. oh iya Ya ora kena ngono to, Le. Pak. Piye? Iki kapan to bare kok nandang bar?
Nek urung padang urung bar. Pokoke ben wong semene iki ben ngasih sengit. Sengaja tak iringane tak gawe ngulon. Ben ndongkol. Kok nek terus do mutung piye? Kon golek sing bayarane padha aku. Cangkeme. Meng guyon lho Bagong, ora apa-apa, ora apa-apa. Wingi wis sambatan kok wingi kae. Awan wengi kae wis sambatan kok kae. Kanca-kanca iki seneng ya aku wae. Ya pancen kudu disengaja, kudu dijarak. Le pentas iki digawe ben merengkel. Bangun chemistry lho le. Heeh, chemistry, Pak. Matur nuwun, Ndara. Werkudara. Yo Semar, nggih. Sedaya lupurku aku njaluk pangapura. Nggih sedaya lupur kula nggih nyuwun pangapunten keladuke ngatur muna-muni tindak tanduk. Laku celathu kathah kirangipun kula nyuwun pangapunten nggih Ndara. Yo dipol tiba padha-padha pungkasane ngatur. Mugi-mugi sak penger kula sak rombongan warga ing Laladan G2K. Nggathak setunggal kalih miwah kerja pinaringan rayu wilujeng niring sambikala nirbaya nirwikara tebih saking memala durga mendhak kala sirna. Yo Semar, amin Semar. Nggih. Wusana panutupe ngatur, slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane matur sembah nuwun. Tole. Golekane aja lali Bagong. Nggih, Pak, ngesokke dawuh. Oh, sing bonang melek. Yo. Ngersake slendro napa? Pelok. Sing penak wae slendro wae mir suwe ra ngrungokke ladrang Wakeyu. Wahyu Alima, ayo. Matur sembah nuwun pungkasane ngatur wabillahi taufik walhidayah walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo Mas. Ayo Ndes.